Monggo. Iring-iring reog saka njaba karing gedhe. Ojo cilik ati, alon. Alon, iya. Monggo Mas Wayu, Mas Dimas dibacut kita dong. Kita goyang lagi, bro. Iya. Oe oe oh. La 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 le lo. Ayo Mama Fitri. Bacot ke Mama do. Ojo cilik ati le nang dunya wong wadon Yo. arep golek hakeleti mesti biarin keturutan nang Yo ati yo yo. Ya ya. ya melalorane Yo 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 jo. di eman hati pujo nyatane sing kenek dipercaya Mas Rega Juragade Sukosari Panggonane Yo wis gelem Oh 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 Yo bisa Oh barisannya reok diatur dhewe le ngerti parat artine welas sing kuryang kebyang amake ake sepiryang lan make ake byang ing dunya Hey ah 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 hey oh oh Oe oe oh La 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 le lo Hey Sidik Alvanda Audio Dados nyambut gawe alon-alon Yo Oe oh La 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 le lo Awas barisane le diatur di dhewe le. Ojo cilik ati le nang dunya wong wadon sing siji arep golek hangelati Dumateng para pinanganten keturutan keluarga besar saking Bapak Wahyu Ibu Wahyu. Aturan. Mas Rega Juragade Sukosari Panggonane Yo Genjeren di genjeren nih ben rame tambor ini Kang Dimas Lompret tambor ini yo yo jo yo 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 yo
Terus ditumpakno nggih pinanganten keluarga besar saking Bapak Wahyu, Ibu Wahyu sekeluarga. Kula aturi minggat datang beripun Reok Mahakarya Manunggal. Ugi sing ulang tahun ojo nganti mudhun nggih wonten nggih menika Mas Wahyu Kiki Guna Diaksa nggih. Ayo dipindah-pindah le ojo nganti mudhun le. Liyane digawe ketenan ponak-ponakane Bapak Wahyu, Ibu Wahyu siang menika saged sami minggat dateng kepripun Reok Mahakarya Manunggal nggih. Gamelane mandeg dhisik disuluk alon-alon gendinge kari cerita nggih. Monggo Mama Fitri alon-alon nggih. Monggo Mas Wahyu. Kadung riko kepengin ngato isen ikhlas mong bisa menang mergo salah son wis carapa sing bisa gawe riko seneng dudu mergo sing gelem ngapoti api sun mung sadar di Jan kepuenan tenan no ya. Ayo nyuwun Hey! Ye digandrung ono. Manunggal. Ye! Disayang to ndak digoyang. Udah asik no. Yang greges no sayang. Hey! Kanan hangkoyo. Oh, hey! Hey! Oh, hey! Hey! Sing bisa Ah! nerima apa kudu ngiso batin Oh, putusno ninggalno Hey! rasa Oh, Production pimpinan ada foto maju kelaran mundur kelangan ya eman-eman ngono rek curhat dah sayang goyang dong Indo Fitri Gusarno bokong induk Elvanda Audio Ajojis yes Kita
lali lelo lalo ma karya manunggal oh kari cerita nggih pambukane geding biaripun reog magarya manunggal terus ditumpakno monggo sak duluran setretanan keluarga besar saking Bapak Wahyu Ibu Wahyu sekeluarga saged sami minggah dateng biaripun reog magarya manunggal terutama sing ulang tahun dinten menika wonten Mas Wahyu Kiki nggih. Gending sak lajengipun Mama. Ayo Mas Wahyu. Bapak Wahyu Ibu Wahyu Kiki sageto miyos dalam pagelaran nyompeng artis biduan magarya manunggal nggih. Katuran kula suwun kali sanget minggah dateng sasana pagelaran magarya manunggal. Dipun sote ambil gambar sidik Soting Production matur dugi manut Gaton hak isa yes yo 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 hak son kiro sing bisa maneng tiati siji mergo bahara yo bejo yes yo isi ulang suwi mulie ngenteni yo bukan seorang nikahan berkong agama mahakarya manunggal awan reoke lili jogole moga kemanten monggo Bapak Wahyu Ibu Wahyu sageto minggah miyos dateng pagelaran mahakarya manunggal Sidik Production Alfanda audio yo terima kasih
Tarik mama. Iku nong ati harapan sempurna tapi sing ana barang iso dilayakno Yeay. Ya. Ayo Mas Arif. Ayo Kang Arif. Goyang alon-alon. Oh iya. Yeay. Iya. Nasreka Mahakarya Manunggal. Ayo Mama Sol Sukosari Gunir Lumajang. Yeay, ya. Di kalem nomone Kang Dimas, alon-alon Kang Dimas. Ora gelem. Radi kalem. Kapan hang iso Yo yo yo. Terus ditupakno, monggo. Ponak-ponakane keluarga besar saking Bapak Wahyu, Ibu Wahyu sekeluarga. Nggih. Menika saderengipun kula lanjut lagu utawi gedhe-gedhe saking Mahakarya Manunggal. Kula suwun katisangan Bapak Wahyu, Ibu Wahyu. Kula suwun minggah dhateng sasana pagelaran. Nggih, Mas Rega pengin rutus pundi. Dermogati utawi tuan rumah sing nanggap reoke Mahakarya Manunggal dinten menika. Nggih. Kula suwun miyos jatuh pagelaran nyompeng utawi nyawer artis biduan. Nggih, monggo Mama Fitri. Lagune dikei sing lagi viral. Nggih, sesarengan Makarya, sesarengan Sidik Production Shooting Alfanda Audio. Deno Kembali digoyang bareng Mahakarya Manunggal. uye ayo Sing dikandani Ndoro Ayu nggih mangga manut no Kang Mas. iya Mbak Yu. Sayapku sing mati dewi. Ayo pajain joget, aja meneng ae. Jagae ora usah digojeli. Ayo joget, Cis. Jagae meneng no. Aman we, aman. Sing tenang, ojo kuatir. Hey!
abang tambahi bos. Luntur ora bakal monte. Monggo Pak Bapak Bayu. Nembus tekan kayangan krungu swaramu swara tangismu. Monggo Bapak Bayu sakito mingga datang panggung pagelaran. Bakal cukup lautan masih. Bukir indah ayumu kaya widodari. Mungkin iso entek ewonan aku nyerikan gedine rasa sayang. Talu nongko bergoyang bos. Mahakarya manunggal anti kalau untuk Anda. Ada Sidik Production Sidik. Mas Putra, Dalam. jangan menyakiti jika tidak ingin tersakiti. Ngono ya. Ono. Sakno. Mahakarya. Tare Mama Fitri. Yo. Kesenyatan sayang. Si tenang. Ojo kuatir. Ojo kuatir. Sayang. Oh. Kowe ra iso disetir. Oh. Ora Bakal munte. Ayo iki lho Mas rungokno Mas. Iya no. Bungah aku nembus Nanti tembus ya no. Bapak Wahyu kok alah. krungu swaramu swara kangisanmu Bakal. cukup Yo. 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 Tak saka. Tak saka. Tak saka. Ala keri-keri. Tak saka. Tak saka. MKM. Tak saka. Tak saka. Tak saka. Inua. Bagian Mama Fitri. Yo. Ora bakal. Lautan mangsi. Indah ayumu koyo widodari. Mungkin iso antek ewonan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Ayo Mas Mayu. Ora bakal Ora bakal. cukup lautan. Aduh. Lautan mangsi aduh. Bukir endah ayo koyo alah Keri. aduh Aduh keri aku deh. uga ante iso ewunan. Gara-gara Wahyu aku keri ya. Alah nyari Wahyu kibot. gedene apa Mas Putra? Rasa tresnaku. Rasa tresnaku no. Puntiran Mas Mayu. Utirin you. Kita goyang lagi. Yeay. Bakal Ora bakal. Lautan mangsi. Nukir endah. Ayumu koyo widodari. mungkin iso antek ewunan nyeritake gedene rasa
yo. Terus siji kas lagune Pamungkas nggih. Pinanganten saking Bapak Wahyu terus ditumpakno nggih. Pit. Monggo ditumpakno alon-alon pun ngantos wonten sing ketinggalan nggih, terutama sing berulang tahun nggih kaping 7 Mas Wahyu Kiki nggih kemanteneno. Bapak Wahyu, Ibu Wahyu, kula suwun kanthi sanget minggat dhateng sasana panggung pagelaran miyos utawi nggih menika nyumping utawi nyawer artis biduan mahakarya manunggal lagune viral Mamaike nggih. Iya Tetesi Elu alon-alon yo. Ayo Tetesi Elu, aku jaluk Tetesi Elu yo. Kita goyang lagi bro. Jap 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 jap. Lumajang lagi viral yo. Nyam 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 nyam. Mas Putra. Operator gongnya tambahi bos volume. Lela lela lo. Nyam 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 nyam. Setino tino. Setino tino. Mengenangis gawe Nangis gawe ini. Sing leren Sing leren sampai alum manane ya besesekan Yo besesekan Mamaike Hilang suarane Hilang suarane Kasuwen nangis Sampai apa? Sampai nono iluwe Yam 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 Mas Putra Halo. Lepas longor. Nyam nyam Yam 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 Mas Putra nyam Makernya menunggal. Gendar sing gubrar sokor sokor sok. Kepengen seru ketemu eman nong kempiang hak bisa ketiang atine kadang urip nong ati sangkane dong wis mati nong ati paesane harap sun kirim kebian hang wangi tian-tiane harap sun kirim kening nawina pisang nadramakan atine ya makanya wadeng ya lela lela lo lela lela lo kepengen seru ketemu eman nong kempiang hang bisa ngetiang atine
ngaget atine. Oke. Sampun nggih dilanjut benjing malih dateng keluarga besar Mahakarya Manunggal pinanganten mingga dateng reok nggih. Omong ae rek. Terus pundi panjenengan kula rawuh Watri mirsani gebyar reok Mahakarya Manunggal yo. Ya, ele para pakar-pakar pebarong ya. Ayo le. Wasalipun kula. Pakas soleh, Le. Oh. Ho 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 ho. Ya. Kak Didi. Loh. Ya. Mahakarya Manunggal. Iki lho, Grondong wong Monoro Gonger. Kebyare reok Mahakarya Manunggal. Mas Rega Sukosari Guner Lumajang. Iyo. Ho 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 ho. Ya. Loh. Ayo. Le ah ye ya ye ah ye ah ye ah ye ah iyo ya la kanton keplaki tambahi operator keplaki kendang reok ya keplak kendang reok tambahi operator ya volumenya ditambahi ya. Lo, terima kasih. Lo. Ho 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 ho. Ya. Le. Ya. Itu kejaring Mahakarya Manunggal. Delontonge wong Monoro Gonger. Oh, ho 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 ho. Ya. Le. Dodono solae ger. Yo. Le. Oh, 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 oh. Ya. Le. Ya. Ya. Lo. Langsung candager garis siji le Mamat keyboard bingung ya Mahakarya Manunggal Sakarya nyambut gawe bebarengan Alfamda Audio Cide Production Sote Alon ya lo ya yo ya oh ya halo nalon dero akon kelakon Mimi hei persiapan Mimi kayak no ngombe ger Mimi dulu minum mau ya Mahakarya Manunggal yo ya le ya le
Alon durwatan kelakon ya. Adeno ketidayaanmu ya, terus ora kridane ya. Gones, gones. Yo. Ya. Oh, oh, lo. Ya. Le, ya. Oh, oh, ya. Le. Ya. Ah. Yay! Ah! Yay! Ah! Yay! Ah! Yay! Ya! Ayo! Ah! Yay! Ah! Yay! Ah! Yay! Lo! Ya! Lo! Ya! Oh, ngulun Basuki Langga Kyai. Lo! Om Swastiastu. Ya, lo, ya, ora nglomokane, tange nonggir, alon, alon, yo. Yo, ya, le, ya, ayo dikali, alon, alon, waton, kelakon. Ayo, alon-alon turu anjine kelakon alon-alon. Lei. Ayo dijajal gulune, Jess. Ayo Kang Pandi. Solae no. Wong kali bedole. Duduno sola kridone le. Sola dhisik. Yeah. I know. Menitane diatur gitu ya. Ini masih dilanjut Bang Gelaran Tayub ya. Bunda Erni JS ya. Yo. Saking kita Malang ya. Yo, tangen odi. Ora taki. Ayo no. Ilir gumantu dijajal gulune no. Ya. Oke baik. Ayo sing duwe sabuk ayo tangan om yo original yo ya, ayo mat, takono tuan rumah ayo mat. Lo,
Ditakoni wis apa gurung? Takon wis. Ya. Ya, gimana? Ya. Lo. Ya. Lo. Ya. Lo. Mahakarya Manugal. Ajaran demi ajaran dari Mahakarya Manugal, keputusan wonten datang tuan rumah terhormati Bapak Wahyu, Ibu Wahyu, Kiki. Nggih. Monggo. Pripun iki? Mahakarya Manugal saged dipun lanjut napa pripun? Nggih. Ya, ayo. Sambil nunggu keputusan dilanjut dicek Kang Bones ya. Ombenon Gones, Gones. Kalau yo, lo, Robono ger. Ayo pripun dole, Mamat. Iya. Kang Momo. Ya. Lanjut no. Senam sore Indonesia bareng-bareng Mahakarya Manugal. Ini sendiri selamatan nih gini. Selamatan, iya. Brongkoan, ulang tahun dong. Ulang tahun sak terkok agak. Ayo. Yeay. Bojor aku udah melok absen kok. Yo. Ya. Le. Mahakarya Manugal, Matre kau punya Suko Sari Kunden Lumajang, Jawa Timur Rantai Berseri. Ya. Le. Ya. Ayo no. Oke baik. Saya di kafe ya. Ayo, ayo be, Haben, sekali Haben tetap Haben. Ayo, ya, Haben, ya, gulung. Oh, satu, iya salto. Yo, ayo be, ya, Alvana Jotis bro, ya.
Ayo le. Brot yuk. Brot. Oh. Ya, Lah kok diri ke yuk. biasa kembaran gue ini. Yeay, yo. Mahakarya Manugaga. Oh, oh, oh. Yeah. Le. Yeah. Ah. Yeah. Ah. Yeah. Ah. Ho. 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 Yeah. Abe. Gulung, gulung, gulung. Ya. Awas nih, jogone kene. Robono nih. Iya. ayo deh. Habis. Luar biasa. Iya. Yeay. Iya. Yeay. Iya. Kayak gini. Siji. Loro. Payu. Iya. Iya. Iya, masuk akal, masuk akal. Paham aku nih, paham. Haha. Gones, gones, alon, alon, durwaton kelakon, Mahakarya Manunggal, Pimpinan Mas Rega. Mas Mardian, ayat. Iya. Mari ku aku. Leren besok balik aku mari. Iya. Iya. Si duwe Sukosari nih. Iya. Oh. Wong iki warang iki le. Iya. Oh, Iya. Le. Mardian. Iya. Ah, Jangan lupa titip layar. Biji momen bener. Iya. Sing duwe Sukosari le. Kunir Lumajang yo. Ayo. Ho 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 yo. Mahakarya Manunggal. Le. Ya. Ho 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 ho. Ya. Le. Hop. Le. Alon, alon, serwatam kelakuan bayi. Ya, yang menungger. Ayo gantosan alon-alon. Ayo, waktu ini batas. Nah, Tul, iwak Lah, lah, lah. gadul, iwak gadul. Ayo Dul. Oh Jerry. Ini pembalongnya musuhnya ngeblinger. Tom and Jerry. Ayo no. Ayo Ri. Tangi noreok ini. Jerry. Ayo teh pote. Ayo teh. Mari ki apa Mas Putra?
Ayo berote persiapan berote le. Iya. Mahakarya Manunggal. Le selalu di hati. Le. Ya. Iya. Ayo, Le. Jerry. Tepuk tangan ini. Ayo tepuk-tepuk nih. Ya talu nongko. Bergoyang ini. Ya. Ayo kantosano, kantosano. Aduh. Udah nanti telepon ger. Ayo no. Kantosan gentenan no. Sawet tawis. Gentenan kanggones. Sini muri persiapan no. Pamungkas penampilan datang Mahakarya Manunggal. Oh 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 eh. ah Oh eh. ah eh Oh ah oh eh. ah eh oh ah oh ya le ya ayo Aduh jus. As kones tawe ke alon jai lo ya Hey ah eh ah eh. oh langsung dipungkasi alon-alon nganggones ditutup le ya ye langsung candangir Mas Putra. Setelahnya apa? udah wujudin kebiar geleger reok Mahakarya Manunggal ikan sampun paripurna kangge adicara pamungkas penutup dhateng kula keluarga besar saking Mahakarya Manunggal. Kali ini makarya sesarengan sidik setting production Alwanda Audio beranjak datang kita Malang, kota dingin Malang, kota apel. Apa itu? Ada yang lagi viral Bandengan Berot Mahakarya Manunggal untuk Anda. Ini juga Amir Sadi Dut. Ini bandengan dibajutno alon-alon deh. Mat, kendangnya ya, coba mat, buri ya. Badal kembali merapat. Bandengan Mahakarya Manunggal merupakan acara yang Anda tunggu-tunggu, yang Anda nanti-nanti, panjenengan rantos-rantos ditunggu-tunggu. Ini merupakan acara pamungkas penutup datang pulau keluarga besar Mahakarya Manunggal.
Kita lanjut untuk hari besok. Diajak datang Bapak Wahyu, Ibu Wahyu sekeluarga. Ino. Hey. Os. Yale. Ala lumajang no. Eman Bapak Wahyu. Ayo bandengin no dilebokno alon-alon bandengin no ya. Bandengan berot ala versi Lumajang Mahakarya Manunggal untuk Anda. Nggih. Hongulun basuki langgeng namo budaya. Salam kebajikan. Salam sejahtera untuk kita semua. Nggih. Permisi nuwun sewu tak langgang beri jalan ya. Kayak dalan mat. Kena dalane kuwi. Bandenge ke dalan. Iya. Kayak dalan. Tuntun mat. Iya, terima kasih Kang Mamat. Ya le. Telu barisane telu kabeh ya. Yo, enak. Ladies and gentlemen, iya. Mahakarya Manunggal, Mama Yuli dan kawan-kawan, iya. Ayo muter no. Sing dihitan, sing disunat, sing ulang tahun Mas Wahyu ditumpakno alon-alon, iya. Kemanten, iya. Di pajake no, kemanten itu makno dhisik, iya. La. Yo. Mahakarya Manunggal kerja bareng Sidik Soting Video Jaki Alvada Audio. Kita goyang lagi bos. Monggo Bapak Wahyu Saketo minggat datang sasana panggung pagelaran Mahakarya Manunggal. Terima kasih tuan rumah. Bila menikah, terima kasih. Aku jujur padaku yang foto siapa di dompetku, yang kamu diam begitu sayang. Kau apa tahu aku pergi sayang.
Bayu ditumpakno alon-alon. Mama Ika. Ayo, ayo.
Wah, karya Manunggal. Wis weruh. Lanjut. Mama Fitri. Tarik. Yo. Yo, pancen kudu pisahan. MKM, yo. Asik, asik, asik. Ayo no. Kemanten. Ya sik gelem tuh Pak Nono ya. Balung ati. Yo, ono cekelati ini men anak rusak omai. Asik, asik. Makarya Manunggal Lumajang Indonesia Loke. Yo, dilahirki. Sumo gambar, gambare mumuri keringkes. Ya. Balung ati. Wong tuane. Ini buat anak sing rusak omahe. Anak sing rusak omahe. Hup, Mas Wayu sampun. Nggih, enak. Bandengan sageto medal alon-alon karing gede. Kembali ke Nong Telu Lumajang ati bersih alon-alon. Yo Kang Dimas. Yo. Ya, kembali melebar. Dikasih jalan, ya. Kono dalane. Yo, kayak
dalan nun sewu permisi nun sewu talangkong amit iya dengan para penonton para rabu amit permisi birit jalan iya matur sekelangkong baik, sampai di sini perjumpaan kita dari Mahakarya Manunggal, Mas Rega selaku pimpinan dari awal sampai akhir. Apabila mana wonten kesalahan utama kelompok dari kami Mahakarya Manunggal, mohon maaf yang tak